layani nanti ki ya. Ya. Katuran nyanyi opo, jumbo ke kahanane Enni Santika rodok. Ya ya. Oh, pamundutane Mas Kentung sabar tetep tak turuti mung sak kijing miring kok. Jaratan numplek kuwi to gampang. Ya. Pakde. Apa? Bekas Moro. Oh, gue bekas Moro ya. Ya karo Pak Detoke gak apa-apa wis. Yo karo mas-mas liyane yo yo. Judi buli to. Melu pisane dibuli to ya ya. Ora nuansamu tak udarke dhisik, ngene arep edan engko enek wayahe. Aku ora pake edan hari ini, Pak. Melu Erlangga engko enek season edan, khusus. Lah engko bengi aku ora nggae mini yo gitu. Loh, terus mini ning Amin Jaya ora nang kene. Aku nggo daster. Oke, malah cocok. Yo, gubuk asmara. Nanti ditunggu requestnya ya, Pak. Coba ya Ki.
ketaker TV piye ta Om? Ah sen. Kok masa ya lagi melupisan di mata-matane iki ndak? Wah ya Allah. Ih. Wis oleh sak matanan lho aku. Ini nek ora Om kuno mbuh lho. Lah iya jan gething ana ora Om kuno mbuh. Aja. Catatan sang cereming hati. Terima kasih banyak, yeah. Matur sembah nuwun.